Oke, gini Mas Betul. Nggih. Saiki kesempatannya Mak Hera naik. Mbak sapa? Mak Hera. Oh, Mak Hera. Itu iso dadi Joko Umbaran, iso dadi Mak Hera. Oh, jadi iso Joko Umbaran. Iso dadi Joko Umbirin. Heeh. Ayo. Joko Umbelan barang ya. Ayo. Iku kok nyekel mic tok. Aku kulino kalap biasa. Mas, sampean winginane momong bandeng pira? Ya kadang ya ana 8, 9 ngono lho, Dik. Oh, bener ngarit barang. Ya enggak lho. Lho, lha kok iso? Cocok golek mangan dhewe. Oh, golek mangan dhewe tak pikir ya ngeritno barang ngene iki. Wis janten. Lah iso sandenan ambek kayu kaya penak. Lho ya enak wong jene. Sampeyan gak ero ngene ngrasane. Penak mbek dipikir koyo dipikir embong mbek wasno. Wis liwat. Karo ndelok ngene ndelok kemandangan iki. Kemandangan. Pemandangan. Ayo bandeng apa sing buntute jekit rae. Nah. Jika Mbak Yuda sama Mas Yuda. Mas Yuda sama Mbak Winda. Wale. Heeh. Iya, Li. Lho kandhane. Aku wis rada kemampu iki lho. Lah iya iku Mbak Mas Yuda. Heeh. Karo Mbak Winda. Nggih. Oh, mantene. Diucapkan sama Was semoga menjadi kakek nenek Mas. Lho ngawur. Apa? Lah wong sik enom sik giat-giate kok dadi kakek nenek. Aku sing wis kakek kepengin dadi enom dadakno. Geto wis, Li. Suwen. Tarik. Kok ya apa? Dadi kaken-kaken. Dadi kakek-kakek ninen-ninen. Kaken-kaken lan ninen-ninen. Sik enom kok dadi kakek nenek. Aja kuwatir, ya. Pokoknya anake tak lanange aja wedok. Lah apa? Apa oleh wedok? metengan. Ya mesti lek wedok ya bakal meteng. Lah kok dadi anak lanange aku ya susah ta. Ya iso. Lah ngetengi terus. Padha wae tiba ya, Mas. Lah iya. Ini nyanyi ora? Ayo, sida beralik. Lanang sih. Angetku kembara anembus meko. Ngitung lintang sesuluk padang rembulan. Ayo, Nduk. Sawer. Si pancerino tak kirimi akitung tak teteki kejantung. Saiki wedok. Iya. Lanang. Tak kirimi layang gitir tak sampir ke angin sumile. Wedok. Musik. Rino wengi wayamu beton seko tirto saumpama kapan kaya aku bisa genggam
wiwengko Sumilir berat rasa seliramu tansah terika. Mandalika. Erina lagi yang membuat hatiku sekaterno saumpama kapan bayang aku bisa genggam lintang rangingan taling rembulan. Aku sangat kuatir lan mencap-capan. sekar mokar ing ora-ora kang cekak tanpa umpama tunggu tumete sing tirta kanggo nelesi luka-luka ketika kanggo nelesi luka-luka ketika Polamu lho. Panci bebas kok.